Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye? Gambare yo mega mecucu nek nak ngene opo nang ngono. Kuwi lho, wedi aku ndek. Lah yo kok kowe gelem-geleme karo menus kowe. Aku lho Mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu lo, cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Pi ya Mbak. Suka. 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 Yang disukain apanya? Uangnya Mbak. Uangnya. Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ran duit-duit dadah. Dadah. Matur nuwun. Alise. Alise. Alhamdulillah matur nuwun. Bengi iki awake dhewe ora kula nuwun mbokmu. Lah ngapa? Ana ndisane dhewe ya. Ora usah kula nuwun. Iya. Ora apa-apa men kanca-kanca wiyaga karo waranggana wae sing kula nuwun ana ing kene. Ha iya. Mung ora judul kula nuwun dhewe-dhewe. Ha iya. Awake dhewe iki tuan rumah. Waus. Heeh, gayane tuan rumah. Ha iya ora apa-apa. Jih, saat deringi pun kulo keparang manak sowan, nami kulo pun Ari, kulo rumian meniko RT, wonten ing RT nol sekawan meriki. Alhamdulillah, dalu puniko kulo didapuk dados MC.
Alhamdulillah MC mboten dipun bayar. Mboten apa-apa. Bot-bote kula dados ketua panitia matur sembah nuwun. Sederek-sederek kula IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut ingkang mapan wonten ing perantauan, alhamdulillah lebaran tahun menika sedaya sami kundur. Wah, luar biasa kompakipun. Lah iya makmu. Ha iya. Mengiki acarane dalam rangka apa makmu? Ya kuwi reuni temu kangen kalian pentas budaya gandeng iki nuansane ya isih lebaran. Ha iya. Lebaran ketiga nek ning dusun kene. Iya. Nek ana daerah kidul kulon kono lebaran kedua. Iya. Iya, mergo salat Id lagi setu wingi mbokmu. Iya. Iya. Kula mewakili sedaya kru Ansor Laras mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Sedaya lepat diagung pangang sami. Lepat panjenengan sedaya sampun kula ngapura kembali maaf linebru wonten ing dinten riyaya 00. Iya iya. Semono uga Pak Muang ku minangka wong wedok nek ana akeh luputku karo sampan jenengan. Nek kadang aku sok nyentak-nyentak, kadang sok aku ujug-ujug bad mood. Ditakoni meneng wae aku njaluk ngapura ya Pak Mu, wis pokoke akeh luputmu karo panjenengan ya ora apa-apa. Wajar wong wedok ora tau duwe kleru. Makanya wong wedok iki janjane ora sah melu bodho ora apa-apa. Mergo wong wedok selalu benar. Ora tau duwe luput. Nah iya. Iya. Ya wis pokoke kecelup santen menawi lepat nyun ngapunten. Apa sing kecelup santen? Ya wis apa-apa kena. Iya. Kowe iki jenengamu nggih. Sakderengipun kula ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng setunggal panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Katongan. Panjenenganipun Bapak Lurah Jumawan beserta jajaran perangkatipun. Iya. Monggo kalih Bapak Carik Sekretaris Desa Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Harino. Monggo tiga panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Jeruk Legi panjenenganipun Bapak Sumino. Kalian ugi Ketua Dewan Budaya Kalurahan Katongan panjenenganipun Bapak Suroto. Lajeng ugi Bapak RT utawi RW Sepadukuhan Jeruk Legi. Angka 3 panjenenganipun Bapak Kapolsek Kepolisian Sektor Ngelipar. Angka 6 panjenenganipun Bapak Haji Mugiono, panjenenganipun Bapak Haji Damijan, panjenenganipun Bapak Waluyo, Bapak Rajiman, panjenenganipun Bapak Jimin, panjenenganipun Bapak Gino Dipuro, panjenenganipun Bapak Sumarno lan sedaya sesepuh ingkang boten saged kasebut setunggal-setunggal, wis pokoke sedaya anggota IKBN Ikatan Keluarga Besar Ngunut sing pancen luar biasa panyengkuyungane bengiki. Wah, nyediake fasilitas yang luar biasa mbokmu. Lah iya iya, mawawan ya wis diadani ya kuwi campur sari. Kowe nek ngerti aku sak awan mau biang ubyung lan ngetan sing berjasa iki lho, kopir iki lho kopir. Ora neng kopir ora ora jalan. Apa iya iya. Aku iki sing dituwake ning kene tenan wis. Mulane sawangen gelo rambutku rak putih kabeh. Mergo dituwake tenan. Lah iya mergo sok kerep sobo salon. Lah iya. Sing nuwake iki tukange potong rambut kuwi ora kok warga kene ngono to. Lah iya, ugi kula ngaturaken pamatur sembah nuwun dumateng sedaya warga Ngunut. Enggang wonten ing mriki, enggang ugi wonten ing perantauan ingkang wekdal punika kundur wonten ing Ngunut, matur sembah nuwun sanget. Ugi kula atur panuwun dumateng Karang Taruna Senjeruk Legi, ugi pengurus anggota Pesona 17 Kalioyo. Ngono ya. Pengurusnya sapa wae? Oke. Klebu aku ya pengurus Pesona 17. Ngono ya. Disi ketuane aku. Apa iya mbok menawa? Kae Mas Karyanto kae uga. Pengurus Pok Darwis. Kelompok sadar wisata Pesona Jeruk Legi, Pesona 17 Kalioyo Jeruk Legi. Iye rak ngono. Iya. Kae iso dibangun tempat wisata koyo sing ngejokke proposal aku. Ya ora mergo mung sampean tok to, Mas. Ning rak ya
kabeh kompake para warga kene, ayo kompake kelompok sadar wisata ngejoke proposal menyang Kementerian Desa Transmigrasi kono. Sing rikala semono tanggal 2 Desember awake dhewe kemarang marak sowan mrono ditimbali supaya ne gelar kelir ning kono caos lipur kanggo Pak Menteri Kementerian Desa Transmigrasi lan sedaya warga ing Kalibata. Alhamdulillah ya. Muga-muga taun ngarep iso mrono meneh. Ugi kula ngaturaken manuwun dhumateng panjenengan Kakang Mas Kopir. Ya padha-padha. Kalian kanca muda-mudi diunut Karang Taruna ngunut menika naminipun Oran. Ya. Kuwi singkatane apa ngono aku lali. Sing penting nek Oran iki bakalan jadah. Ya. Kok bakalan jadah ngapur ora. Matur sembah nuwun kula ugi ajeng iklan kaos niki mau kaos pun ready malih. Dipun sadi wonten ngersanipun nggih menika kanca-kanca tim streaming Bayo. Sing cendhek regane 75 sing dawa 80. Mundak to ora. Ya wis semono kuwi regane. Iya. Matur nuwun. Iki awake dhewe iki wis setengah siji lho. Lah ya ora apa-apa. Karang ya mau lekasih ya wis rada wengi jam 10 lagi lekas punjul malah jam 10 punjul lagi lekas gek panitia kene warga kene ngresaki supaya ning nganggo prolog gek prolog iki ya suwe nek ora suwe kok ya ora marem. Ha iya iso-isone lah iya to ya pakmu. Ha iya gek jejere ya suwe wis pokoke serba suwe. Ya sing suwe-suwe iki daman. Ya. Iso wae. Bengi iki ana bintang tamune. Ya, iki idolaku. Sapa? Penjare Mbak Yuelisa. Karang golek bintang tamu ki ora nemu-nemu. Ndelalah sing selo Mbak Elisa. Ya alhamdulillah. Maune ora rembe Elisa. Aja ngono karo ya. Karang wes bintang tamu ngendi sing ora payu bengi iki? Iya. Karang dalang sak donya iki mayang kok ya mengi iki. Ha iya ngasta kabeh. Iya. Mulane aku ya ora kebagian bintang tamu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tenan aku matur panuwun karo Mbak Elisa nyelake tanggal boto iki. Iya. Iya. Ha iya. Disepoti. Iya. Karyane iki Narto Sabda. Iya. Wis suwe ora ketemu. Udakara sesasi. Iya. Kali dhewe ketemu ya mung ana ngendi kae njuwiring bareng karo Mbak Tati ning sirku bengi iki ya arep tak duwetne karo Mbak Tati ning kok apa iki jenenge badan tur ya pentas dhewe. Iya sirku arep tak jak padu ora kena boto-boto iki kudu sing nuansa. Iya karyane Mbak Narto Sabdo iki pelok. Yoki mari kangen. Iya. Sampean wae, Mas. Sing men apa ya? Remasuk. Iya. Monggo Mbak Elisa kula aturi jumeneng. Jebol kae sing tak anti-anti wis kombrene. Ke
Kaget aku. Mak cange. Iki libok sapa ya jenengane sapa? Kopir. Kok kopet? Kopir. Kopir. Ari ngono wae. Ari. Derek tepang. Mas Ari. Mas Ari. Oh, kumis e dawa ya. Wah, aku yo ngingu rambut. Iki bar tak smoothing. Oh, kuwi hasil ngingu. Kuwi berarti ngingu saka nggon kono apa nggon liyane disambung. Ayo kene iki ta ya. Oh, ngono. Duragen wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dang. Wilujeng dalu ki Mbak Elisa sajerenge minal aidin wal faizin. Minal aidin. Ya padha-padha ya, Le. Nggih, Bu. Ya, gandeng kowe sing enom mesti THR-mu akeh dina iki ya. Ah, sing ngomong sapa? Nglumpuk ta nek bocah cilik iki akeh to THR-e. Awang kula ketemu sedulur kula, kowe ora usah ya, Le, kowe wis gedhe ngono iki. Oh, mergo dituakno. Waduh Mas Sakno. Ya. Ingat ya apa? Ya wis ya terima-terimake ngono wae. Lah kuwi lho wis numpuk, kuwi THR-mu dina iki to. Nggih, ning amplop-amplop iki lho. Tak buka niku alhamdulillah suasana lebaran kula alih jenengan sakit kepanggih wonten ing mriki. Tare wangi ado-ado lho nek ra Yusuf ra tak ewangi rene aku saka Surabaya. Mau isuk ning Karangdawa Klaten, aku terus syuting ning TVRI Jawa Timur. Awan mau numpak pesawat dene langsung piye padakno kaya ora ana bintang tamu liyane. Tak rewangi lho iki, tak rewangi karo nek nggo tuku pesawat iki tuku rangjane, tapi ya piye. Ayo mengko nyuwun tambahan karo sederek perantauan kaya. Lah ya demi sederek-sederek perantauan IKKB. IKBN. IKBN. IKKB. Ikatan keluarga besar ngunut. Ngunut. Ngunut ngeo. Ngunut perantau. Dan warga masyarakat ngunut jeruk legi. Nggih. Wis kenjengan kula nuwun mergo iki kene jeruk e ra sing kecut yo. Non? Ra ono sing kecut kene. Nggih ora ono. Mriki mboten enten jeruk sing kecut. Kowe wong kene yo, Le. Wong kene nggih. Ngendi konmu? Kilen mriku niku. Lah mau tak dodok Le Yusuf, dok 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 Le Yusuf. Kok sok jeruk ngomong suwung. Prewangan sing enten ngomah prewangan kula enten ngriki kaya. Oh ning kene mulane tak goleki ra ono ya. Nggih. Dhe ngaturake sugeng riyadi. Sugeng riyadi. Sedaya katur sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Tebi-tebi saking Jabodetabek. Sing saking pulo pundi mawon Kalimantan, Sulawesi, Sumatera. Wah, Papua kabeh. Bali ning negarane ning Gunung Kidul ning Gunut jeruk legi kene. Nggih. Iso mlumpuk, iso tetep seduluran sak lawase.
para warga, muga-muga tansah guyub rukun iso mlumpuk sing tolungon duit-duit gawa bali duit sing akeh aja lali negarane aja lali ning kene tanah kelahirane. Nggih. Nek iso yo berkahi kanca-kancane berkahi tanggane. Berkahi dalange barang. Ya. Apa? Berkahi berkahi aku. Berkahi kowe ya. Carane le memikirkan arep nanggapi wis 2019. Lah jane lah ning 2019 aku urung mayang iki. Oh iya ya, urung kepikiran arep mayang. Urung, aku kenal wayang akhir 2019. 2019 lagi kenal wayang. Nggih. Lah kok wis kepikiran arep nanggap kamu iki? Mbok padha iso ana dukune ya. Delok masa depan. Iya, ngerti nek kamu bakal viral. Mboten. Oh, maune arep mung arep campur sari tok. Tapi rare timbasan ngerti ana sing mijil saka kayu watu. Kayu watu. Kayu watu kepiye? Ana kamu itu lho sing mijil saka Butarmi lan Pakar. Ya Pakar ra ngetokke, Ding. Katene ajur. Iya. Iya. Dadi iso misuwur saiki terkenal sa Indonesia Raya. Wis dadi kebanggaane warga kene ya luar biasa Mas Dayusuf. Alhamdulillah. Ya ngono kuwi ya Le. Sing penting tetep down to earth. Apa kuwi? Down to earth. Napa niku? Lembah mana? Wah. Jawane. Nah nggih. Ya bersifat tanah. Ya. Kita ini terbuat dari tanah ya, maka tidak boleh bersifat langit. Bener kok pinter ya, sinau ning ndi? Non. Sinau ning ndi? Apa jenengan ngomongi ngono kok? Jen iki tugas sing ngelilipur ketmodo dirasani limbuane kapan? Yo ngapura karang kopir iki sing njaluk nganggo prolog. Yo ora apa-apa mumpung ning desane dhewe malah iso eksplorasi. Yo to jajar pluluk, jajal nganggo gaya wetanan. Wes sesok njuk lunga tekan Melanglang Buwana, tekan Jawa Timur, tekan ngendi-ngendi. Ya aku komen mendukungmu le yo. Nggih. Iki ana titipan saka rencang tim-tim streaming. Apa kuwi? Kaos iki kanggo Kaos? Kaos. Kanggo panjenengan Mbak Elisa. Yo aku. Mereka iki fans-fans njenengan. Iki ana gambarmu. Ana kaya ngopo? Nek elek wegah aku. Aku kuwi bagus. Aku so nek pas nggon kuwi gah aku. Nggon kuwi apa? Ya sok dinehke nggon sebelah kanan apa kiri ngono to. Ya ora apa-apa. Nggon gambar iki. Ha ya wis modele ngono kok. Kuwi. Lah tenan to. Sesok iki ya sing kreatif, aja ning siji tok sing tengah. Ayo. Dadi ra kabotan sise. Ngiwonengen ngono lho. Ngene iki piye? Lah iya. Iki Mas Dayusuf, monggo engkang ajeng tumbas kaos. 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 Nggih, niki murite Betara Guru. Mburine iki ana Betara Guru kare Semar, Mas Dayusuf. Piro regane iki? Niku dawa 80. Aku mbayar. Heh? Aku mbayar. Orang... Iki gandeng riyoyo ya, Le. Lah, game ini apa hadiah dari tim streaming. Ah, makasih ya. Salaman sik. Disayang ra. Wes tanganku dhewe wae. Tanganku dhewe sing tak. Mbok ngelingi iki lho dijagani penjaga. Ngene iki sing tanu tanganku dhewe. Aman. Ah, ora lembar iki ra diwisuwi to tekan sesuk iki bekas Mbak Elisa iki. Iya, iki lho delok iki ya, delok iki. Wong iso tenang. Iso kok mega kowe aja dadi atimu ya. Tenang, Mas Dah hanya untukmu. Gen iki ajeng ngelilipur mbok menawi wonten pamundutan saking sederek sedulur kabeh wonten munut. Kathah sing pun masuk teng kula. Masuk. Nah niki enten awalane njenengan bagiane maca, kula bagian nampa saweran. Lah apa kowe ra sekolah to, Le? Ra iso maca. Lah kula kan dalu niki free, dadase kula sing sawerane tok njenengan sing maos. Oh, bocah jaman saiki pinter tenan ya. Nek karo duit, belum. Ya tak baca okelah. Duit iki jan duit iki jan iso digoleki ning angel. Mulane kanthi cara ngene iki ya. Ya, dilumpukke. Nggih. IKBN berdiri. TGL 12192 hari Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Kliwon di kediaman Bapak
Magdimen. Magdimen. Ciledug Tangerang. Weh, aduh iki ya. Luar biasa. Nyuwun minta lagu siji Gugur Gunung, dua Sambil Kemangi, tiga Podang Kuning, empat Dari Panitia. Wis. Oh nggih. Nggih. Iki sing saka sing teng kula. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda, sugeng dalu. Kula Sahrul saking Masda Galover Pusat Glegung mengucapkan mohon maaf lahir batin. Wis kembali maaf. Nyuwun tembang Dadi Ati ingkang nyekar di Mega. Boyo siap. Iki jenengan sing iki. Aku kok sing elek-elek aku. Oh sing tulisane akeh iki jenengan. Aku sing tulisane sithik-sithik bae. Mas Dalang nyuwun gending ninggal janji dicoret. Ninggal katresnan ugi bojone wong liya. Medeni kula tuju aken kagem Bapak Mandor ingkang nembe mirsani live streaming wonten Jati Pulo Gadung Jakarta Timur ugi kagem keluarga besar Bapak Marsudi Mbok Murni mengucapkan sugeng riyadi mohon maaf lahir batin ingkang nyekar Mbak Elisa matur nuwun saking Mbak Marmi Gayam Rejo amin wis nggih ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Wow, nggih wonten pamundutan sesi deman. Ada dari? Aduh, lali wis kok tak golek. Mau wis ditransfer dhewe ning pakar 100.000. Ning yo mlebu ning pakar to yo mesakno bapakmu le. Aja mbok jaluk kabeh. Nggih mbok di nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Da. Kula Cipto Klegung. Wo Mbah Cip. Nyuwun Dadi Ati ngeng dianu medhek mega kalian ninggal katresnan Mbak Niken siap ya iki digabung kali sing niku mau ninggal katresnan ninggal katresnan Dadi Ati mau ya wis ana sing kalu katur rekan-rekan temu kangen sugeng nindaken apa iki mit sugeng midhangetaken dengan ucapan mohon maaf lahir dan batin mohon maaf lahir batin amin kembali maaf ya matur sembah nuwun iki arep sing ngendi dhisik sing diwinangane Gugur Gunung saka sederek gunung sedaya sinden-sinden kalih kula oke di koor ya koor kur nah aku rekane arep kaya ora iso mengeja kaya Mbak Elisa kuwi iya oh iya koor ya koor ya mangga mangga Mas Oki ngapal Bapak Ibu sedaya saking perantauan mbok bile mangke badhe wonten ing ngersaken tetembangan tawi nyumbang lagu Gisaga ayo ayo kanca
gugur gunung saking sinten iki wau? Siapa ya? Sederek IKBN. Nggih, sederek IKBN ingkang sampun nyuwun nomor setunggal niku wau gugur gunung sampun dipun pinangkani. Menika ijeh kerawuhan tamu agung. Sinten? Inggih menika rumiyen pengendangipun Pak Seno Nugroho almarhum zaman tahun 2004-2006 lah zaman dulu. Terus ya komposere Mbak Soimah. Nggih. Mas Budi. Mas Budi. Iya. Wilujeng awu Mas Budi alhamdulillah. Terima kasih. Luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun. Berkahi dalu punika. Ya, monggo mbok menawa gelem ngendang ya. Genten-genteni Kang Roni. Iya. Sak langgam-langgam. Nggih. Yeah. Yenten masuk mleh ngaturi salah setunggal panitia nyumbang lagu menjaluk Bapa Gino Dipura. Asmarandana cakepan pesona 17. Oh, nggih. Niki kula tak maske iki. Oh, iya iya iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Jasa rombongan Sugeng Riyadi. Mohon maaf lahir batin nyuwun gendeng pepeling pur. Mugi lancar transfer 200.000. Berarti wis 300 ya, Pak. Mbon 300. Alhamdulillah, rekeningku 300. Ya kan dihitung. Saking Adivis Purwodadi transfer 200.000, 500 berarti. 500. 100 untuk Mazda, 100 untuk Mega, berarti dikurangi 200, 300 meneh. Nyuwun loro asmara Dek Mega matur nuwun. Nggih. Mudha-mudhi 4G nyuwun lagu manut. Manut. Ih lagu apa e? Kuwi maksudnya iki terserah kita mau nyawasi apa. Oh ya, Gotombo saya parkiran sisi barat dugi lor jem. Kayak tukang parkire ana sing mlayu rene siji kae. Jem apa? Tukang parkire ana sing mlayu rene siji. Jem apa iki? Jembatan. Jembatan. Muga mandali. Jembatan muga mandali ngendi? Muga aman terkendali. Oh lah, iya. Aman terkendali. Oke. Iki ada lagi. Saking Bapak Gadot Purnomo Malang Jawa Timur katur para gungunut nderek mangayu bagyo. Anggenipun tamu, anggenipun temu kangen nyuwun sesideman. Ingkang nyekar Mbak Elisa kanthi bawa sinom parijodo. Lulu apa iso iki? Wah, ya piye iki? Anggitanipun dalang Ki Sukron Suwondo. Oh, mungkin iki karepe dandang gula ngono lho. Oh, ngono ya. Blitar bawa sinom parijodo sesideman. Dudu swara ning Wiraga. Oh niki enten. Enten bawane iki. Suarane ning Wiraga. Berarti Wiraswara gitu. Piye sih? Ya ana cakepane. Cakepane saka Pak Gadot Purnomo iki. Oh iya. Oh jaman. Pak Gadot Purnomo bener itu yang minta sisi deman 100.000 tadi. Iya. Iki di astose engko nek cakepane. Iya. Oke. Iki sing pundi nderek kula Mazda. Panjenengan ingkang dawuh. Saking iki Pak De Gino Dipura iki sing ngarep nyumbang lagu iki rusane duet karo Pak Sinten? Pak Gino. Pak Gino Dipura. Pak Gino Dipura. Nggih, mbok menawi saget ninggal wonten pe panggungan. Sepati Mas Mataraman. Dodok, dodok. Bawane mboten napa langsung. Bawanya tuh enggak apal deh. Oh iya. Kalau gitu sampean yang bawa. Oh iya. Apa niki sing di anu? Sesi deman. Sidane si deman. Ya ki nggih bawane. Nek tadi mintae apa tuh? Apa nggih? Ya. Bawanya minta itu ya. Pakai sinom. Waduh. Ya dijajal ya. Oh iya. Iso apa ora iki? Iso. Iso. Kan sinden piyayi. Piyayi itu apa? Piyayi iki tegese wong sing ketek. Heeh, bener. Ketek itu. Heeh. Panjenengan piyayi. Eh. Piyayi. Ajeng. Iya.
Buset, piayi itu semua piayi. Enggak, Mbak Elisa. Tetap suara suara Ning Wiraga Dendoro Kataman Branti. Ini yang bikin Pak Gatotnya sendiri ya. Dikirim. Oh, Mas Budi asing ngastoken. Oh iya iya, monggo Mas Budi pra PC. Mas Budi Pramono. Heeh. Men dibalik sih mic. Oh, itu apa? Kok dibalik itu? Lah ya kan beda toh mic kiwa tengen itu. Handal ini. Maka. Siap Mas Budi. Ini yang bikin lagunya Jagat Anyar. Ya, Soima. Iya. Wasa naku mahu alus iya aja tan kanti utona Belijo becane sing duwe bojo nanging aja loro. Ora aku setya bojo. Nek cintamu pancen mung mega ya please. Mm-mm. Jangan mendua, mentiga ataupun menlima. Ora. Ning penting ndi sing maitu apa ya? Siji nang Pak RT. Pak RT. Iya. Puji.
sempon. Sampai kau sesi cepat dia Pak duet. Sesi cepat, ya. Bareng ya, sareng. Bareng. Enggak apal lagunya. Bareng ini ku angel loh. Bareng, bareng. Ya, tapi bareng itu angel. Kadang enggak iso. Kadang harus seelek gitu temane. Satu gitu. Bisa. Boleh, boleh. Mau coba bareng? Dicoba aja ya. Yeah. Supaya semoga bisa bareng. Ah, ya. Oke. Okay. Angel bareng kayak gini. Makane. Tergantung kekuatan. Oke. Ah, kula riyen napa panjene kan? Bareng ya. Kula melihat dek tutuk. Melihat napa ki jenenge? Mulut. Panjenengan nggih melihat mulut saya ya. Terus sakarepmu wis ora. Ngono to. Sini untuk kawan-kawan panitia yang dari perantuan naik sini. Soalnya saya ini rada grogi nih sama. Kok grogi sih? Tapi apa sih Pak? Aku rasa. Selama ini tak berdampingan dengan cewek yang cantik ini luar biasa. Ya, rasanya Freepon setelah berdampingan Pak, boy sing paling ayu ki bojone dhewe. Itu bojo saya di belakang sana. Budi to. Izin ya Bu, saya berjejer dengan gadis yang cantik. Yeah. Izin ya Bu, wah ternyata Pak saya lebih cantik. Pak Degina. Ya. Wonten sing wungu mboten? Entarlah pengen-pengen gitu. Sir kula sak niki ngene. Iya, monggo sisi deman. Luwe bece paten nono tiba perpisahan priyo kang sulistyo tare wangi samudono marang keluh iya, kalau barang tuh bersama. Iya. Orang-orang sing gelo salah si jini. Apa sing gelo sopo? Lah itu kan maksudnya apa kue dhisik aku kok keri aku ora bareng. Aduh, aku ditinggal aku. Liwat kincange alismu kumawa seling serius waktu aku isi mampu mongkokowi bocang gunung nadian bocang gunung kedugaan ibu jiwa raga ku kekurung kehormatan mangkrung rungung ngarepi mudah-mudahan cucu saja udah pulang jadi enggak lihat. Emang ngopo nek ana cucu? Ini kalau cucu pasti Mbah Agung kepakilan gitu. Kepakilan. Petakilan. Petakilan. Iya. Urip ana kutho gedhe kowe tak tukoki. Isine kowe opo opo wae hoi lo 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 sesuk
Mas Kimbo. Serius aku isi mampu menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh. Tahu enggak menggeh-menggeh apa artinya? Menggeh apa? Iya. Tanya dalangnya tuh menggeh-menggeh apa artinya? Megis. Menggeh, menggeh. Gitu ya. Wah. Uripono kudu gede. Kowe tak tukok. Masa isine. Matur sembah nuwun berkah barokah sehat selalu. Amin. Berkah pon simbah-simbah. Iki mau ninggali ora? Hah? Iki mau ninggali ora? Ora. Mbah, dereng ninggali niki putune nyuwun THR. Waduh, kakek kene. Nyuwun THR putune, Mbah. Mang di pati ngiriyen. Sen. Sopir jalu. Yo, ra popo ke supen. Menungso ke junungan. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah, matur sembah nuwun, Pak Dik. Lah kula sing joget-joget nggih mboten, Pak. Dibagi berdua. Ra iso. Dibagi berdua. Nah. Ya. Aja disuwe kuwi ra payu mengko. Nah, iki ngene ya. Sak gepok kaya ngono ya mung siji ngeneine. Alah, alah wong ya wong bagiane saka Pak Degino ya mung kuwi ya. Ya matur nuwun nggih Pak Degino. Matur sembah nuwun. Nggih niki sing diantu-antu dinanti-nanti. Mbak Mega. Nah. Ana apa? Dadi ati. Dadi etong. Dadi ati. Sepati Mas Kimpul selendro wae. Sepati. Iya. Sing selendro-selendro wong lanasane sing selendro muk bagi diwalek pelok. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu nak cantik. Aku tuh setiap kali lihat statusnya Yusuf tuh wajahmu terus iki wong ra duwe foto profil dhewe apa piye. Gambare yo mega mecucu nek nak ngene opo ta ngono. Saking sayange yo. Kamu sayang enggak sama itu? Ora aku nek ngono. Mburing. Alah, kamu tak
enggak sayang ya? Eh? Kamu takut kalau dia enggak sayang ya? Orang lain ngono. Kamu nanya. Dia nanya banget, aku bertanya dengi. Kamu kepo. Ya kepo banget. Iya. Iki kula nuwun sik, Dik, karo warga kene. Iya. Nggih, kula nuwun kagem warga Jeruk Legi ngunut nggih ta. Mau nggih pun campur aduk teng mriki. Campur sari. Oh, campur sari nggih. Iya. Campur sari. Nek kene ora sah sing nganggep dhewe kaya ning desane dhewe. Ya udah sering kesini. Iya, kenapa mbak? Kesini ke tempat siapa? Ke tempatnya Mas Dadong. Itu? Iya. Oh. Ngapa ya mbak kok ngene-ngene? Kue lah. Mati ya udah. Lah ya kok kue gelem-gelem karo menus kue. Aku lho mas. Bangsat. Kamu lo cantik gitu lo. Cari siapa yang bagus gitu. Kamu emang suka sama dalang ya? Iya mbak. Suka? Suka. Suka. Yang disukain apanya? Uangnya mbak. Uangnya? Iya. Uangnya. Jadi kuncinya adalah kamu punya uang. Nek ra duwe duit, dada. Dada. Matur nuwun. Alise. Aja motong, ngono ya motong. Iki kan perlu ditakoni tenan. Nek tresno tenan kan gue seneng ngono lho. Ya gue sedih duwe tak mulai. Aku punya uang. Mboten-mboten kula nggih tresno kok. Tapi bang, mumbul wi, ora sedeng wi, ndase dedek banget. Bombok wong lanang nek ngono kuwi langsung. Jare sayang kok ditibani wayang 3 kilo cuaks. Cuak. Ayo ora sengaja kok ya. Oh pas sing wayange sing beling, aku ora sengaja, aku ora sengaja. Oh, iki mau lagune apa iki mau? Pinangane. Apa ya? Dadi ati. Iya, Dek. Kamu nanya. Apa iki dadi atimu? Dia akan menjadi hati. Weh, Mas Moko peka. Langsung pelok. Ya kan ora ndelok. Nek ndelok aku. Ya ora. Pelok ora iso. Nek kulo dirampungke engko ning omahane Mas Yusuf bae. Ora kok nek ning nek ning mudun ki akur. Oh, nek mudun akur, sayang-sayangan. Ora nagih saweran. Oh, kamu nagih saweran. Biasanya dibagi berapa upama Mas Yusuf entuk 200 kowe dinae piro sih? Sanjalukku. Sanjalukmu. Nek kowe njaluk 250 dikasih. Enggak tahu. Misale mau entuk ora tau njaluk mbak aku. Kamu enggak njaluk. Heeh. Dek peka. Oh. Kabeh kok dinek kayak kamu. Aku ki sebagai wong lenang sing apa? Lenang-lenang. Ya menafkahi iki kudu. Sing bakal menafkahi ngono. Kamu mau ya? Tapi bohong. Bener. Wis diwakili aku karo. Tapi bohong. Iki arep mbok bawani apa enggak ini? Manut. Ya dibawani. Bawani kok yo manut sing ngersake iki yo lega. Sing ngersake apa kamu? Eh, sing ngersake lho yo. Oh nggih. Raisa. Duet dong, duet. Ya sak kelingane buku ndi buku? Aku perlu buku aku. Engko tak dekte. Ayo coba kamu dulu. Ya wis. Kekerani. Oke, penontonnya. Coba nek kamu piye? Tuh. Ya. Di api ya nek ana megang. Ora wae. Ancen terus. Tutupan tutup. Rupa Mas Sone ditulung serokke Mas Miki Mas. Aman iki Mas. Tutupan tutup. Rupa. Oh, ketrikil tau ora iso aku nek kon bawa. Lho, Kak, anu ngelakke irungku mbas bis. Irungmu ya, Mas. Irungmu ya. Nek karmingkup. Pegar semua. Kuwi lho, dudu bandha dudu rupa dadi ora mung duwe. Kowe wae ya. Among ati pawi. Lho atine menungso iki ora ana sik ngerti lho Mbak. Lah iya kok iso ngono. Lah iya to. Lah piye sing ora ngerti to Mbak wong ketutupan awak. Jasel dibuka.
Sing luput lanang apa wedok iki? Lanang. Wedok bener terus. Luput iki mesti lanang, mesti. Aku ora melu bodoh wingi. Sing bener sing wedok nggih, Pak. Leres, Pak RT love you. Luput pisan. Kena pisan. Ihui. Yen gampang luwe. Kampang gandeng cengkoke apik iki sawerane buat kamu cengkoke Mas Dalang apik. Makasih. Kan tadi emang mau menghidupimu jadi emang ayo setor kene ning aku. Iya aku ki tulus ikhlas kok. Atine Kang Kendrit le bengok-bengok ngene. Ya. Kowe kuwi wah kok ngengel kok kowe iki. Yen angel angel ke langko pik iki sop bareng ra kira-kira iki lanang wadon iki coba angel lek bareng. Ya mbok menawa iso kan dicoba ya. Yo. Iya. Apa cakepane? Oh, bareng disawer. Loro iya. Sak 50. Nah, sak set. Nggih. Kowe ki arep kopral. Yo, Ji. Ro. Ji. Tentenan ge. Tentenan. Ji, Ro. Pan oke bajikur iki iya iya belene aja ya aja nesu-nesu nek karo wong wedok wong sabar bu iya terus yo si tan kena tinumbas arepo. Bagus. Pak kula mboten, Pak. Mas Kendrit. Mas Kendrit. Oh, lebenten mau THR niki sampe. Nyanyanyanyanyanya. Lah nyanyi. Mas Kendrit. Wong lanang kok le nyanyi. Sembah kula. Jos. Ayo. Langgam. Ngeli ising kaya ngapa. Keluaran sawit kidul. Ngendi? Kamu dari mana toh? Sawit kidul Gombang Ponjong, Gunung Kidul, Yogyakarta, Indonesia. Cas apik suarane. Matur suwun, Mbak. Loh, kok andang? Oh, tak kira arep lungo lah. Kadang kan nek semelang kecer ditemu Mbak Elisa. Ora. Kok cedil timen iki kurangnya apa aku meneh kok. Asem. Kinara didekangi kanca-kanca mburi ora. Mimpi lan mintun
yana sing keri siji. Apa tuh? Kenapa? Saking keluarga besar Bapak Sutarto Ponjong yang berdomisili di Jakarta, wis kutut manggung kagem Bapak Soim Jinere Gandul. Siap ya. Mlebu tasku duwite. Ki mengko dienggo kas wiyaga. Ya, nggo tukang kamanya. Terus sebrak kae. Kae sing jebrak kae. Ke tukang ngentekke kas yo kae. Wis dibelekke urung je Mas. Wis bodo urung dibelekke piye mundak biasane. Ono bungane lho, ono bungane lho. Alhamdulillah. Iki ada lagi saking Mas Sutik Lor Mbale Dusun Jeruk Jakarta katur Bapak Haji Sugiman Cililitan keluarga besar Karang Taruna Dusun Jeruk Legi transfer endi? Transfer piro? Enggak ada keterangane. Enggak ada oh, ya. Ngersake lagu apa iki lek Sutik kok men nyumbang muka biasanya iki sok senengane duet karo Mbak Elisa. Iya. Anjir. Monggo dilanjut. Rindu bengi hati-hati Gembrobios tenan nek. Gembrob. Lah iki ngopo ya kok gembrobios? Hah? Ngopo gembrobios iki? Panas lho. Ayo pengen kamu ngelapi. Ora. Aku ngelapi awakku dhewe aku ya gembrobios dhewe. Ya apa cakapane? Rino wengi. Oh iya. Wis kek lanjutno. Lah iki ro arep lanjut. Lah aku meng takon aku ki niteni lho dadi langgam iki ki bar cakapane iki nek mandek terus cakapane iki ngono. Oh ngono. Toilet apa kae sing muni toilet bareng? Ono ya oleh muni toilet. Ki oki ngoten Mas dilokke toilet. Ora kok. Piyayi liwat kono mau kok. Nggih. Rindu bengi. Yo. Oh,
Cantik. Mong sing seso ajar joget bariku ya. Sing pinter joget iki sapa nek ning kene? Mbak Niken ya. Mbak Niken. Sapa sing ngajari joget kamu? Ora, Dek, kok nek campur sari kae ya. Iso nek campur sari joget. Sok meru aku ya. Piye ngene-ngene. Ya ngono kuwi. Lah ya mong pe mengawan ki pekne tak tunggu dadi meneng wae. Ya. Iki mau njaluk napa? Wonten ninggal katresnan. Kula nyuwun kalih sindene kalih napa tiga nggih. Manut jenengan. Oke. Okay. Wah. Ana Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi, Mbak Niken. Endi arep milih sing cilik apa sing gedhe? Ya pilih keto. Ana sing semal, ana sing medium, ana sing small. Lah tulisane small. Oh iya. Small lho, cilik. Small iki udune gedhe. Nek small iki nek cilik iki semil. Oh iya. Cah cilik. Ya cah cilik manut ya. Mbak Niken lho. Cilik selalu benar. Mbak Niken, terus apa ya? Ayo Mbak Niken kena fix. Mbak Niken di lock. Di lock. Di keep. Keep. Heeh. Nek Mobile Legend apa di ban. Heeh, ban Niken ngono ya. Mbak Saras Warrior. Iya, Sama siapa? Mage, magene kae sing gedhe dhewe. Mbak Anggi. Gedhe dhewe. Mbak Yoga. Apa Mbak Anggi? Yuk, maju yuk. Ninggal katresnan sama Akyu. Siapa? Iki sing genah siapa? Lah Mbak Saras wis jelas, Mbak Niken wis jelas. Iki mung milih Mbak Yoga apa Mbak Anggi? Sing cilik napa sing gedhe, Bu? Sing cilik. Wih, ngresake sing cilik. Oh ya wes Mbak Anggi lah. Nah, Mas Kimbol, sepati Mas Kimbol. Kencang-kencang tembung, monggo. Bersama trio Pak Libel. Trio apa? Libel. Libel ya. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Saras. Nggih. Iki karepe saiki arep kepiye? Niku wae wonten pamundutan ben lunas to. Apa ninggal katresnan. Iya. Ana dua yang minta. Terus iki sing ndi ya iki mau? Kathah niku wae ninggal katresnan. Oh iya, nyuwun ninggal katresnan. Sinambi koprol. Kulo sing ngarep koprol. Koprol barang. Ya sing koprol sing wis duwe bojo. Ya aja suwek meneh. Wah. Aku mbak tak dandake kok malah aku koprol. Yang ngasta dram kok diem. Padahal saingannya kan gak berangkat. Ana ding sik mekeng. Apa? Ikete wis kaya Mbah Cermawisara. Koper ya ana. Rambute putih, nek topenan dibuka nganti kaya kontol. Putih-putih. Ya. Yo, sama Mbak Salas balikan Bangki. Yo. Yo. Masuk aja ngoprol. Oh, oh ya, oh. Oh!
Iki mau pamundutan seko kanca-kanca Karang Taruna Forsi sing padha jaga parkir ana ing kulon kono iki. Oh iya. Di kasih lewung. Oh, biasane heeh Karang Taruna iki senengane lewung. Oh oke. Okay. Dadi iki all artis sinden ngomen kaya campur sari bajikur aku melu campur sari sedina wae wis kaya MC aku. All artis. Ketularan Kang Joni ya ora apa. Berarti ditambah iki. Oh iki kabeh. Nggih. Mbak Mega karo Mbak Yoga jumeneng kabeh karo Butia jumeneng kabeh. Iya. Mbak Yoga, Mbak Mega. Gah, rek kowe. Iya. Butia, Butarni, Butia juga. Wis okay. Semua. Semua. Heeh. Ayo langsung ke Mas Kipo lewong ke. Diadil ke wae ben kosek. Iya. Melisa yang mimpin gerakannya. Pawange kuwi. Iya. Kok sapa ngongkon-ngongkon kaya senam. Ya kok pas jalange lho. Jeng-jeng. Sing arep sing tuwa dhewe. Iki ki kabule mau mubeng dadi bundet-bundet ya. Ayo salah sapa mubeng-mubeng bareng. Tapi ya iki mau. Ya, ini akan menunjukkan gerakan masing-masing ya, nanti urut aja. Inilah penampilan Gejok Lesung. Dari Karang Taruna kita tampil jeruk kecut ibu-ibu PKK lagi. Ya ayo Mas Kipol gedruk wes kaya saleh ho
Kinerbo kancil to kancil to kancil. Oi. Oi. Ya, yo, mimpinnya ganti-ganti. Ya. Kopral lagi mesti kopral. Awas lu ada iso. Mesti tak terduga iki. Iya. Satu panita. Matur nuwun Mbak Elisa iki gojeke. Gojeke sesuk meneh awake dhewe tanggal 25 masih ketemu. Tapi bedelo.
Cicek kang wadon rasa. Nggih, kebaran. Mun pangapunten nggih menawi kathah ketul-ketul atur pokoke ngapura 00. Kelatu iku anggen kula gegujekan, kebaran kula badhe nyekar maca padandang kula menawi kula lepat kula nyon pangapura. Ya. Ayo, Dik. Apa, Mas? Ayo budal nderekke Ratu Gustine awake dhewe. Ya. Kae kok sajak kraton Ngastina kok kahanane sepi. Ayo. Ayo dicek ditelek ya napa. Enjing bidal kumur saking jroning praja. Angkong ingkang palakrama Prabu Sananira Lir Surya Wetalira saking calon idi arsa madangi caket tok mungo paning sak pucake okir marababang sumirat kenong soroting Surya Megha lan gunung gunung ucapkan carita nalika semanten budaling para wadya negari ing Trikarta gridane kadya kapiyarsa smeranipun lera romba